pun sambati awan ingkang rama malah dipun paringaken bojonipun dipun dandani cara inggih menika Raden Janaka takalaning wong semana wong atuwaku mimba dadi Janaka nggih ingkang ibu merepeki dumateng wong Wara Sembadra dipun jaluk bojonipun ora ketang mung sak iliring bawang Raden Ayu Sembadra niku nggih ngaten diparingke wong atase bojo jaluk lho diwehne lho mun kula ya malah didandani ingkang ibu menika jeblas kaliyan wong lah ucap ingkang rama niku saka bungae direwangi ngombe wis ora genah iki mau iki Wara Sembadra tenan apa utuh awane wong mabuk wah wong mabuk lho basare niku ngombe ndok niku dicampur kaliwan inggih menika madu ndoke bebek loro madune niku mau 3 sendok terus diwenehi niku wah pinang niku wah yen utuh meteceng nyembarepe marang Wara Sembadra Wara Sembadra dipun rangkul kawan ingkang rama satemah dados ngandika niku wah lang ing triya mangu bangung kung kanduan matulah wong atuwaku isin tanjur tutuk salira mati merga ya kuwi mau ingkang jinamah kuwi mau dulure dhewe yen ngono aku ora nyalahke sapa bangsat Janaka sing salah marwake aku tutuwala ciri-cirine sing jenenge Janaka kuwi mau kepiye ngaten nak Wara Sembadra niku piyayine iku megelke sok weruh ning jane karo ning ngene ku nuwun sewu tengerane Raden Janaka bagus sing tanpa cacat ora ana pandhe wong sak jagat janji wong bagus sing tanpa cacat nggih niku Janaka mati dening aku